Halo, tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau nuwun dumateng panjenenganipun para terus. Ing wekdal dalu punika kula sak kanca nyuwun donga pangestu panjenenganipun. Yang menika kula nyuwun dongane pangestu kangge sedherek niki. Inggih kula badhe nangleti naminipun Mas Pendi sunat saged enggal saras saged wonten nggih kula badhe nangleti Mas Pendi inggih menika badhe nyuwun panjenengan Mas Pendi kula badhe tanglet jenengan napa seneng kesenian Mas Pendi lah jenengan seneng kalih kesenian punika badhe nyuwun menapa kenang-kenangan menapa Mas arta mawon. Lah kan mangkane arta niku kula mriki niku pados arta. Lah nang suwun lah mangke kula mboten arta Mas Pendi. Mas Pendi. Lah niki Padewana putrane nyuwun arta Padewana. Lah niku pripun Padewana? Putrane Pak. Waduh lah aku nak muni lah DP kok kurang dijaluk Mas Pendi pripun? Ya tak turuti penjalukmu. Iya kowe apa sing mbok jaluk iki? Aku njaluk dongamu sak kanca kabeh. Apa penjalukmu kanca kabeh iso nuruti penjalukmu ya ya. Piye kanca kesenian ya Mas Pendi nyuwun arta. Matur nuwun Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora manggon tok.